Sayangku. Lintang kae bisa madangi jagat. Ning siramu bisa madangi sakjroning atiku ta ayo. Moga-moga aku bisa madangi urip awake dhewe. Siang pan ora ratri Sing tak tresnani sing tak hati setiaku marang sang Tiasulati rasa kangen angin putih Tanjung Karangkobar ayo. wong ayu Tresna ku kinarya tampa susah ning batinku senajan ngaruh ibanyu segara tresnaku ora bakal sena. Yen tresno ora bisa dipisahno. Cahyono Swangga Jose Yo yo yo. La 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 la. siang pan ora ratri aku bisa angguweni marang sang
ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Kok ngono kuwi ora harmonis lho. Duduk. Itu tidak harmonis. Cik Mika, kamu dari sana. Iya Kang Mas. Kote. Walah sing keren. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Beb iso beb sampean iso ngono kuwi beb. Langsung diantar. Terima kasih Kang Mas. Sama-sama. Iya. Ngarepe bar tak melu. Rono. Malah kaya laron brondol iki. Tawan laran brondol. Telek ngosek karo Cak Nom. Yen lek mlaku aja banter-banter malah kaya kuntul. Pelan, pasti. Yen wis tresno. Oh, gini. Lampane dalu menika nggih menika mliwis putih. Sik, aku tak sing nyanyi. Aku tak sing nembang. Aku tak sing nembang sampean sing itu. Karo mlaku wae. Kok kono lho. Mbak Mbak sapa ki? Mbak Depo saking mriko. Nah, pelan-pelan kayak Ranggawati nggih, Bu. Nah, Bu, jalannya gini. Set. Begitu ketemu Mas Kutuk. Set. Ayo. Yen wis jalan terus Mas Kutuk jalan pelan-pelan. Pegang tangannya. Kamu kenapa menjauh? Sisi kok gila lah. Ditatap matanya. Ayo, ditatap wajahnya. Yen wis tresno ora bisa yen wis tresno ora bisa dipisahno. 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 Nyapa Mbok Kuworono? Saya kembalikan saja. Kenapa? Ini wanita. Yen